wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Napa panjenengan sakniki mirengaken boten sami kalih ingkang sing ten Jawi-Jawi mriku. Hormatono gurumu. Krana sing ngekei ilmu. Bayaran gurumu, lek gak kon bayar gak manfaat ilmu iki. Ngoten nggih. Nggih Mas Wahid. Lah niku napa artine niki? Nggih niku wau kathah ingkang tiang-tiang sing bersembunyi di dalam agamaipun Allah mung sekedar donya. Panjenengan boten ngerti-ngerti akhire kula akali. Lah niku nggih, lek ten mriki sampean ngaos gak usah ndelok narasumbere, gak usah ngurmati gurune, gak usah bayar nang gurune. Sampean cukup ten mriki ikhlas dugi griyane beto tedoan-tedoan iki mboten kula kengken. Keikhlasan diri sampean nggih niku ingkang dinilai dateng Allah untuk diterima. Sekecil apapun jenengan ikhlas, maka ada perhitungan Allah untuk merubah kesulitan, kehidupan, kesakitan terdalam keluargaipun panjenengan. Nah niku nggih mudah niki. Ora usah sampean wis lek panjenengan tetep napa makhultus dalile tawaduk menghormati niku dadi hijabe panjenengan. Mboten kepanggih Rasulullah, mboten kepanggih dak tuwa, mboten mengenali saksi diri niki. Nggih niku sing garai panjenengan sampai saniki mboten kepanggih sing ingkang kula sebut niku wau termasuk kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda nggih, beda mesisan. Kula mboten mondok. Kula mboten pendidikan. Ngaji kula mboten enten basa Arabe. Karena kula diparingi semerap sak sedantene keaslianipun nggih niku. Ngaos niku. Napa panjenengan kemarin-kemarin mboten kepanggih Kanjeng Nabi mboten kepanggih nika niki. Lah niku karena panjenengan hijabi dhewe. Allah mboten menghijabi. Tapi makhluk sing hijabi kalian Allah ditutupi dihijabi kalih akal pikirane. Dalil tawaduk. Lah niku nggih, tawaduk niku napa? Nggih niku laras enten ajarane tawaduk niku nglampahi napa ingkang sinten mawon narasumbere ngomong kebaikan niku dilakoni. Lah niku namine tawaduk. Enten ngajengi gurune tondak-tonduk mlaku sampai ngesot. Tapi ana burine gurune adu petik kula niku. Nggih, mudah mawon nggih. Niki tawaduk namine mboten ngelek-ngelekaken gurune malah ten wingking adu PT nggih kula, tapi alhamdulillah guru kula nggih PT niku. Daripada kula berguru datang menungso sesungguhnya. Tapi menungso ingkang berkedok agama, tapi menungso lek ingkang sing nyiaraken agamanipun Allah sak temenane. Nggih kula panuti, kula tawaduki. Lah niku nggih. Niki intine niki Mas Wahid. Napa panjenengan kok selalu kula sanjang ngengken istiqomah maringi suratul wadatul nyampen kirimi surat Al-Fatihah dateng wadatul wujud wali-wali Allah sing mun meninggal. Karena wali Allah pun meninggal niku pun jelas-jelas waline Allah gak arep donya. Lah niku tapi atos-atos sing tepak kelompokane menganggap wali sing pun pecah-pecah meniku sing boten jelas niku kenyataan pengkhianat negara Indonesia maupun sing dugi luar menikah maupun yang lokal masih beranak pinak ten mriki niku sik terus sik ngejur agama Islam berkedok Gus berkedok musholah. Lah niku nggih kula niki mboten enten keturunan sinten-sinten, mboten enten nasabe sinten-sinten, mboten enten darai ulama sinten-sinten. Mungkin kula sanate bajingan, peminum, pemabuk, pezina niku, tapi kula berdarah Madura. Nggih. Lah niku
Kula lek mboten nglampahi keimanan mboten saged sanjang ngeten. Mungkin kula dados nggih sing enten pinggir embong mriku. Ya niku kula bongkar terang-terangan kula sakniki sanate sinten. Niku enten saksi kiyambak sing kula mboten kenal sakjane tapi enten ingkang sing sanjang sak benerane. Arek iku sanate Syekh Yusuf. Niku. Mesisan nggih. Riyak sombong kula, ngaku-ngaku kula. Lah Syekh Yusuf niku sinten? Makomih enten Kangean. Pulau Kangean Madura tasik nyebrang mriku. Nah niku Syekh Yusuf niku dugi jelasipun dugi nggih daerah Timur Tengah menika. Otomatis keluarga kalian berdarah Madura, krana kula berdarah Madura asline. Moko derek-derek kula lek kelampahan mboten sesulit napa sing kados mriku niki cepet saged nambani tiyang cepet saged ngeten. Cepet saged kepanggih wali-waline Allah. Lah niku kula terang-terangan sakniki kula bongkar. Berapa kali kula kajenge disesat-sesataken duduk ana nasabe sapa, duduk sanate sapa. Nggih jelas ancene kula mboten sanate sinten-sinten. Tapi kula saged ngeten niki krana napa? Nggih niki wau. Doaipun Mbah Buyut kula niku dadese sampean semerap. Imam kula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sing baiat Sayyidina Ali. Walaupun kula mboten hidup di zaman beliau, walaupun kula mboten meyakini, mengimani baiat itu ada mboten enten. Nggih, pun jelas kula niki pun terakhir. Kula difitnah-fitnah ngeten-ngeten dingotenaken sanate ga ono iko ga ono iki, tetep kula lek mboten nglampahi kebenaranipun agamaipun Allah, kula nggih tetep dadi bajingan. Nggih, kula ngeten nggih kula mboten kepingin tapi niki ingkang diparingi semerap dhateng Allah. Enten sing dadi saksi kula, terus kula niki sanate nasab turunane Syekh Yusuf Pulau Kangean mriku. Lah niku nggih sing jelas di syariat pun terputus karena niku Syekh Yusuf seorang laki-laki. Kalaupun berkeluarga dengan darah Madura niku sing estri. Lah niku nggih niku rahasia pun Allah napa enten ayat ngoten cek mboten diaku-aku. Tapi sing nyesat-nyesataken kula pun semerap dari datuk-datuke pengkhianat negara Indonesia niki sekutu dengan Belanda. Proses zaman G30 SPKI bersekutu dengan Aidit PKI. Kathah dereke ingkang difitnah mboten nyocoki akal pikir awake difitnah dados PKI dibunuh. Lari ke keradenan niku. Keradenan lami niku dibongkar datang Allah. Sebusuk apapun yang kau simpan akan kubongkar dengan dirimu sendiri. Hamili santri ini melayu teng keradenan. Sampai delok ustaz, sampai delok gus, sampai delok apa nggih monggo. Mboten apa. Nggih, kula mboten tahu mungsuhi sapa-sapa, tapi kula lek dimungsuhi nggih niki akhire medale kula. Kula nggih keras tiyangi, tapi alhamdulillah sakniki pun Cina. Mugi fitnah menika pun letase ten mriki mawon. Mugi kula sabar sak terusane. Walaupun nggih semakin pohon semakin tinggi, angin niku semakin kencang untuk menjatuhkan. Muga Allah maringi kula kekuatan. Sebenarnya kula mboten kiat napa-napa, mboten sakit napa-napa. Nggih, pun jelas niki nggih, dadose niku mau Mas Wahid. Ketawaduan terhadap guru niku perilaku ingkang sae. Mboten enten ngarepe guru tundak-tunduk tapi nggih niku wau kula gambaraken ten wingkinge adu PT. Lah menika panjenengan niki kula sering sanjang kirimi suratul Al-Fatihah. Suratul Al-Fatihah dhateng wahdatul wujud wali-wali Allah ingkang meninggal menika. Kersane mangkih niku Allah ingkang ngatur menawi panjenengan gadhahi tangga elek atine melalui santet melalui napa mangkih wahdatul wujud ingkang sing sampean kirimi niku didadosaken dhateng Allah nekani sampean.
Nah niki ilmune nggih. Mboten sekedar ngirimi suratul Al-Fatihah mboten. Mangke sampean ditugui. Lek sampean pantese ten nggene pasuruan nggih Rama Yai Kamit lan wali-wali lindune menika. Nggih pun jelas nggih. Nah niku fungsi sampean tumut jamaatan mriki sanes jamaahipun kula. Sampean jamaahipun Allah, sampean umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuane kabeh menika takdir lek pun pecah. Ancene lek pun pecah mugi husnul khotimah. Lek ancene waras nggih nutupaken pertanggung jawabane gedhekno putra-putri pun panjenengan kersane dadi penerus pejuang agama Islam. Mugi sedanten diparingi pengakuan dalam diri oleh Kanjeng Nabi, diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Sampai